اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصداعها بسير الأبطحية، وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاه، وعدم القيل بالقول، وتحالفوا على القتال وقوية العصبية، ثم تدعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأنا، فحكم بتحكيم أول داحم من باب السدنة الشيبية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أولى داخل، فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبل ونرضى، فأخبروا بأنه رضى أن يكون صاحب الخف في هذا الملم ووليه، فوضع الحجر في ثوب، ثم أمر أن ترفعوا القبائل جميعا إلى مرتقى، فرفعوا إلى مقره من ركن هاتيك البنية، ودعه صلى الله عليه وسلم يد الشريفة في موضع الآن وبناه. اغفر اللهم أكبر الكريم بأفضل سدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفك الأقوال لذوي العالمية، بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، فعمهم برحمة، فهدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح أضاء سناه، فإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجعه الملك بصريح النبوة، فلا تقواه قواه، وحبب إليه الخلاء، فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه، وذلك في يوم الاثنين 17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية، وتم أقوال ل7 أو ل24 ومثل أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محياه، فقال له اقرأ فأبى فغضه غضة قوية، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثانية حتى بلغ منه الجهد وغضه، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثالثة لتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد وتلقاه، ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاك هاتيك النفحات الشدية، ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها وناداه، فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها الصادقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعاه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talaqqa sallallahu alaihi wasallam qamsan wa salatina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qamsan ing umur 5 wa salatina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang Al-Ka'bah ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisy wong Quraisy Al-Ka'bah ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sidaiha. Krono percaya Ka'bah pecah disuyuli kelan pira-pira banjir al-abdhiyah kang fungso tanah Adha, tanah Adha, tanah Mekah nih. Kata sama Nariful Adha wa Takrifuna. Terus Ka'bah kalau balik matur ya, zaman Nabi Adam badhe haji, terus Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Ya niku rupa rohwah. Rohwah itu cekungan
di lembah atau di samping gunung-gunung, jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenis Rohwah. Nah niku riyen Ka'bah napa? Nah niku pun dianggap Ka'bah. Nah ini darani Suratul Ardi bentuke kados napa pusar napa? Pusar dadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Jadi Adam tuh waktu mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu, otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrosok banyu napa? Kegrosok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu ya normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubah mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar, gunung ono yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke Ka'bah. Ya ngono pengiran gawe dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Nah di sana biwadin ghairi bizarin, di jurang sing paling dalam. Ghairi bizarin karena tentu Mekah ya, karena banyak bebatuan. Paham ya, kalau balik matur jam-jam niku ya normal. Bener ono kramate tapi ya normal karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling dalam. Paham ya? Jadi mulane teng mriki napa lin sidaiha bisuyulil at-tahiyah. Niku tenggene sarah-sarah diterangaken karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Jadi nek banjir, ana udan terus mesti kegrojok banyu dari atas, kegrojok banyu dari atas. Akhirnya insida pecah. Wa tanaza'u lan padha berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh. Tanaza'u rebutan sapa ngakeh sirah il hajaril aswadi. Ing dalem ngangkat hajar aswad. Jadi gampangane rubuh terus hajar aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana-mana ya tetap di situ. Paham ya? Makanya enggak perlu ada perdebatan ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan atau teng Dindu ini mboten ya tersentralisasi di situ karena dikepung napa gunung. Jadi ya hanya di situ aja hajar aswad kejeblok. Fakulun mongko saben-saben suci kok arep ngarepno sapa kulun rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun ku ing raf'al hajar aswad. Ya roja yarju rojaan ya. Fakulun mongko saben-saben wong iku arep ngarepno sapa wong rafa'u ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun arep-arep ku ing raf'al hajaril aswad. Semuanya merasa berhak. Wa azumalan jadi gede, wa azumalan jadi gede apa alkilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Wong Arab namune omongan kono, omongan kene ini alkilu wal qal. Jadi nek maca kudu dadi sitok apa alkilu wal qal. Jadi omongan ngene, omongan ini. Jadi sing paling tua aku paling tua, nek jare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke wahane tukaran. Wa tahalafulan saling sumpah sapa ngake alal kitali ngatasi perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala sobiatu asobia semua klan misalnya Bani Adi bela kelompok Bani Adi, Bani Mahzum bela Bani napa Mahzum, Bani Hashim bela Bani Hashim sini wa qawiyatil asobia semuanya sangat asobia. Sumata ta'o mengkonuli ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan diserahno ila diroyen maring sing duweni pendapat so iben kang bener wa ila di anatin iki wa anahu sajane niku teng harokat sing bener wa anatin itu mriki wa anahu mungkin apa sing maksudnya ila diroyen so iben wa ila diroyen anatin jadi sing duweni sifat hati-hati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing duwe sifat apa kehati-hatian apa? Napa? Kehati-hatian. Tapi nak temri wa ana uji paksa nggih saged ila yen soikin wa ana fulan ana tapi boten niku maksude pancen niku. Niku kados ini Allah wonten sing bener apa? Awahin apa? Fahakama mongko gawe kupnya niku ila zira yen so ibin wa unatin tawa anatin sing duwe napa kehati-hatian kados niku lho al anat iki maknane apa kehati-hatian. Fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so ibin ya fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so ibin gawe keputusan
ditahkimi awali dakhilan kelan ngekei hak keputusan bagi wong sing kawitane masuk mimba bisanad danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana pengelola Ka'bah asyaibiyati kang bangsa Saibiyah. Niku kula bali matur pintu-pintu iku diarani pintu Babu Bani Saibah, nama lain dari Abdul Muttalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak mengangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu Bani Saibah, Babu Bani Saibah. Jadi wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid yang paling populer apa Babu Bani Saibah. Fakana mongko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awal dakhilin kawitane wong sing mlebu. Faqala mongko padha ngucap sapa wong akeh hadal aminu. Hada utawi iki wa alaminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tiskabene kita gunabalu nampa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti bisa jenenge orang Nabi Muhammad sallallahu karena umur berapa 35. Berarti kan Nabi dereng status napa? Nabi, tapi untuk gelar napa? Hadal amin napa? Hadal amin wa kuluna naqbaluhu wa narda. Wa kuluna tiskabene kita gunabalu napa kita hu ing hadal amin wa narda lan ridho kita hu ing hadal amin. Fa akbaruhu mongko padha nyritani sapa ngake hu ing Kanjeng Nabi bi anarum lan sak temen ngake rodu padha ridho sapa ngake hu ing Nabi. Ya sakjane zaman iki dereng Nabi, pokoke al-amin apa? Al-amin. Ayaku nentono sapa Nabi sahibul hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadzal mulim ing dalam ikilah barang sing krusial, mulim barang sing prinsip sing krusial sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadzal hukma. Jadi sahibal hukmi wa waliyah. Asine cara ora digawe saja apa? Ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadzal mulim. Paham ya? Cara urutane ngene, ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadzal mulim. Jadi Nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadzal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadzal mulim ing dalem iki barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren ya, sangat prinsip, sangat pokoknya sangat prestis. Kalau tadi sangat prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa doa mengkonglesana sapa Nabi al-Hajar yang Hajar Aswad di saubin ing dalam pakaian. Suma amar mongko li merintahno sapa nabi antar fa ing ngangkat ku ing saub sapa al-qabailu pira-pira suku jami'an halis kafiane ila murtaqahu maring nggon dhuwure Hajar Aswad. Dadi ben supaya ngrasakno kabeh cara Jawa ditakok sarong Hajar Aswad ning tengah terus kabeh ngangkat lewat pucuke napa sarong cara Jawa. Walhasil kabeh ngrasakno ngangkat. Jadi nabi tidak egois, nabi tidak egois. Farofa'u mongko padha ngangkat sapa qabail hu ing Hajar Aswad ila makorihi maring kon tetepi Hajar Aswad min rukni hadikal baniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap blingiran-blingirane Ka'bah iku disana rukun, paham ya? Dadi rukun iku bangunan sing pokok, mlane diarani rukun Islam, berarti sesuatu sing pokok. Jadi blingirane Ka'bah papat iku jenenge apa? Rukun. Nah, sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Iraqi, rukun Syami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani. Terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad iku. Wa wadu alang letakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biasihi kelan atane Nabi asy-syarifati kang mulya fi maudhi'i ing dalam panggonane Hajar Aswad al-ana ing dalam saiki wa bana lan bangun sapa Nabi hu ing Hajar Aswad. Maksudnya mau kan melok ngangkat diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat itu sing ngangkat ning posisi atas iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi do kabeh rasane napa ngangkat. Bon. Walam maka mulalan sumangsane sempurna lagu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Iki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nang afal tabdil, jangan kata wafaqo, afal tabdilin apa aufaq, apa luwes cocok.
Terus alimun a'lam napa? Alam. Ala au fakil aqwali ngatasé kaul paling cocok lidawil alimiyati ke wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar Yusmani sudah 40 tahun menurut wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring wong salam kabeh. Habis jeneng ulama uripet. Satu orang ulama mun ngajar kula. Ayo jajal. Nak 40 tahun pasti ketake jen salah. Kudu luwih atau kurang apa? Nah, biar atau mikir ya enak saman lah apa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahirnya bulan apa? Enggak jam jawab. Lahirnya Nabi kok mikir busuk. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubalak kan gak padi mikir. Ya jauh. Ngadani lagi mikir. Mane ra sok pinter ilmune lagi roh ya. Dan itu kan aneh. Tapi ya mau, pancen wong gone wong aneh, paham ya. Dadi ora mungkin nak pas 40 tahun, nah ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumati Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi rasa bocor-bocor ada ribet, apa? Ribet. Biasa wae, penting untuk berkat, no. Bahasa mengko ngutus ing Kanjeng Nabi sallallahu wa ta'ala lil alamin amare wong salam kabeh basiron halinge ke berita gembira wa nadziron nang ke berita peringatan. Fa amma mengko nyemrambana sapa nabi mung akeh diruh mau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Jadi intine jare saya berjanji tugas utama nabi basirau wa nadzira. Ya semono semuanya dengan rasa kasih sayang dirahmah napa? Dirahmah. Lan nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyin ta'buhul marahim napa ala nabiyin ta'buhul marahim ning asase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Temeki disebut fa'ammarum bi rahmah. Wa kuti alan ten kawiti sapa nabi la tamami setati asyurin maring sempurnane 6 bulan biru ya kan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Fakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau mimpi sapa nabi ruyan ing impenan ilajat kecuali ana apa ruya bisa falaki subhin sepadane padane subuh atau akan nyinari apa sana runure subuh. Jadi Kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau kalian malih Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Iku 6 bulan sebelum itu di Mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuknya Jibril itu ya sono ning mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wis mimpi. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenenge apa? Fakana la yaru yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudiang senen kawiti sapa nabi sanga kata ibtada ya terus mabni majul dadi ubtudia napa ubtudia dadi ibtada di mabni majul dadi apa ubtudia dadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal. Wa inna mabtudiang senen kawiti sapa nabi birruya kelawan mimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basariyati kang basa kemanusan. Supaya boleh Allah ya supaya orang ngaget nabi nabi sapa al malaku malaikat disore nubuwati kelawan keceplose kenabian fala takwa mongko ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dibani 6 bulan sebelum tok wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku di Mukadimah lewat mimpi. Supaya nanti kalau benar-benar nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngimpi untuk duit ra kasil. Nah, iku ben benar ati duit tenan mboten apa? Mboten apa-apa. Kayak mimpi sering ketemu celek, tapi kan antara celek tenan itu biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Jadi Mukadimah lan mimpi itu jusun bagian dari kenabian. Meskipun saiki saono nabi, lha biasane wong dimikani ben ora kaget napa? Ora kaget. Ya itu apa? Wa inna mabtudi'a birru'ya tamrinan lil quwatil basyariyah li alla yaqsa'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu wa
wa khubibalan ben seneng ilahi maring nabi apa al-khalau nyepi fakana mengkono sapa nabi ya ta'abbadu iku ibadah sapa nabi bihira ana ing buah khira alayali al-adadiyah ing bengi-bengi sing kena dihitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Mesti ora terus balail tahunan itu buatan normal mawon buatan berlebihan, kabeh ibadah buatan berlebihan. Nah ini apa alayali ada dia ya meskipun tetap dalail ya baik tapi tetap apa-apa itu zaman itu Nabi tentu pakai ukuran paling normal paling normal. Jadi pertama sing anak no dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tahu bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Jadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi jambak betul nanti normal makasane normal. Ayo aku itu poso perjuka itu orang maksudnya terlalu nanti. Nabi ora apa-apa sampai. Ila anata temu kalian teko ing Nabi fihi fil khira apa sarihul haqi. Teplose barang sing hak wa wafalan gone apa hak ing Nabi. Nah iki saya itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di sapa asyarata maring tanggal 17 lailatan salat kang kliwat apa sapata asyara min syahril lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Ya 17. Ya iki hebate Said Barjanji, ya hebate Said Barjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan, wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat di sabin. Ono sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina, berarti tanggal pinten 24 minggu saking Ramadan. Auli samarin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fi badr mukhayya ya mau ana sing darani wahyu yo Rasul awal mergo piye-piye ketuwe 40 tahun nek 40 tahun yo ngenteni Rasul awal ya tapi berdapat iki alhamdulillah gak populer mergo yo alhamdulillah jadi sakira roe pokoke nak wahyu kok Roma gara-gara roe tunggal akhire kabeh mubalik tunggal alhamdulillah jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet napa yo ilmu ini iki sembarno napa krom yo lagi geger no jadi mulane nak muni sakjane iku nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun iku mesti bener ya dadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Kok nek muni 40 tahun pas, iku syaratnya wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nek muni ngancik, berarti Ramadan gak masalah kan? Dekati ya, dekati. Kok Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan. Iku nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe cuma 40 tahun pas mau diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas Nabi dapat wahyu, mesti rapati iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan itu berarti urung. Nah, utawa mendingan 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham ya? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nah milih Ramadan ada sini deh. Ngancik 40 tahun. Berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu. Atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Ini memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kayak milih iki. Mikirnya mati saiki kok milih. Ngerong mati saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu gak terbendung, kenapa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, apa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan dan tetap jatuh pada Ramadan, paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti apa? 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya? Alhamdulillah, itu pinter sih. Kena buku pidato ya. Untuk berkap loro, no? Berkap loro, untuk sanggup mulai.
ilmu kopi paste entak entuk. Pangeran Maha Rahman ngono ku yo payu napa? Faqala mongko dewa sapa Jibril lagu maring Nabi Iqra maca sira. Fa'aba mongko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku umi enggak bisa baca. Fawat to mongko ngrekep. Cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Kota wong Arab nak muni mendekap niku kota. Fawat to mongko dekap sapa Jibril ing Nabi hototan lan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lagu maring Nabi Iqra fa'aba. Terus Nabi cek gak terso. Fawat to saniatan mongko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniatan lan dekapan sing kedua hatta balagha singgo tumeka misalnya Nabi apa aja tu kepayahan. Ibu sami jahdin itu semua kamus itu nang kasih 2 kali jahdin utawa napa jahdin sami. Wa qatta lan dekap sapa Jibril ku ing Kanjeng Nabi. Sumaqala lahu Iqra ya fa'aba. Mongko moh sapa Nabi. Jadi Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi dia terus niru Nabi. Aku iso maca niru Nabi. Napa ya jadi geblek sama mana aneh. Oh, tadi Nabi iso maca ku sifatu madkhin to fadilah. Paham ya? Maka Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Nah, Nabi iso maca, macam yo goblok napa? Goblok. Ya paham jadi itu napa? Itu. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi lama maring perkara sayul kok orang bakal den tumigakno apa ya alqa yulki terus Nabi madhep apa yulqa sayul kok orang bakal sine ku sintan sesang bakal den tumigakno apa ilahi maring Nabi bijamiaten lan totalitas ya bijamiaten kelawan totalitas wa yuqabila bulan madhep sapa Nabi Jibril dijidin lan tenanan wasiaten lan ya tegese tenanan wa ya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu Nabi siap tenan. Iqra Nabi boten saged. Kedua Iqra boten saged. Ketiga Iqra boten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya, benar-benar apa? Siap. Semua fatara mongko nuli. Karena Nabi benar-benar pertama kali itu mengalami seperti itu. Semua fatara mongko nuli napa jeda napa. Kiai kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda apa al-wahyu salah sinina kelawan 3 tahun atau salah sina syahron atau 30 bulan 30 bulan berarti apa 3 tahun lebih pinten 12 24 nggih pinten berarti 2 tahun setengah ya 3 tahun atau 2 tahun setengah liyasta kok supaya bronto sapa Nabi ilan tisaki hati kan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen kados ubi arfin syaziyin manane kelawan wewangi sing banget temer gae dadi pangeran yo unik pertama Nabi ku takut untuk wahyu bareng takut tuh kapok jenenge takut iku ora kapok tapi mbek pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Orang ngono neh, padahal tahu kapok. Ya unik gitu pangeran ngelola Nabi ini unik. Akhirnya Nabi dongo ya Allah kalau kepengin ketemu Jibril meneh, jare kapok. Akhirnya yang kedua iku terang gredeg dene, wong kangen-kangen iki napa? Iku cara Ibnu Said Badani iki, summa fasaral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilan tisaki hati kan nafahatis syadiyah. Nanti kena ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen eleke. Sopo. Tapi ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nah kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus akhirnya timbarno ora ono wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai muka melaku morokhiro nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah salah sinasaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah berarti sing salah sinan apa syahron itu terus Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan faidan al malak allazi fi khira'in tahu ketemu malaikat yang ning khira
iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antarane langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fa. Iku wis nabi gak yo balenin. Ya boten ngendikan ma'ana sikoriin, ya ndak perlu dekapan karena nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi ya Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahran liyastaqa ilan tisa jihadikan nafahati syadiyah. Summa unzilat maqanuni den turun ala ngatasi Nabi apa ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan manane boten aktif. Bagi Nabi pasiku saking wedine niku nate kemulan itu simbol ketakutan loh, simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Mulane kitabe pertama ojo kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Mau mudaththir itu kiye kono manane kemulan, maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik, napa paham ya? Juga bisa makna majaz karena setelah dapat wahyu Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Kalau dengan makna itu mudaththir itu majaz, maknanya kemulan ya belum beraktivitas. Paham ya? Ikutang tafsir ngoten. Ya kira usah sok pinter pokoke ngono. Dadi wis pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat, iso majaz. Faja mongko teko Nabi sapa Jibril dia kelawan ya ayyuhal mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknanya tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya difitopi kum fa'angdir. Anak delok kum fa'angdir itu bener makna majaz, napa? Ya kan, misalnya ya wong sing kemulan singkapkan ndak gitu kum fa'angdir. Kamu jadi nabi kok tengok-tengok wae, mestine ya kum fa'angdir. Nah jadi nabi yo mulang utawa yo engzar duwe aktivitas. Terus warab baga fakir. Paham ya terus. Tapi sing bener ya ono makna hakikat, memang nyatane nabi tahu kemulan, paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna apa majaz. Memang setelah Iqra Nabi belum punya aktivitas sehingga ono perintah napa ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Fakana mongko ono iku linubuatihi kedhe kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temne iku tetep kedhe nubuah asabidiyah ono dadi muqaddimah. Sabek manane disi dadi gamane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu jadi wis kelar ya. Jadi Iqra iku go muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak jadi nabi syaratnya aktivitasé napa engga. Jadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir. Dawe Sayyid Ghazali fakana linubuwatihi fitaqaddumi Iqra syahidun ala annalahas sabiyya wa taqadduma lan dadi muqaddimah lan ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bisarati lan ngekei berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya bisyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasanya teng tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah. Ngekei berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga. Wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara binar. Itu jenis bil bisyarati wan nidharah liman maring wong gak akan napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa awalu man dikawitane wong amanah kang iman sapa man iklan Kanjeng Nabi minar rijali sanging pira-pira wong lanang iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul ghari. Mun motorin sapa sing maca wala makam lagi ayo motor. أكثر اللهم قبره الكريم بحرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه
ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال ذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فأمهم برحمة وبدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك صبح أضاء سنة وإنما ابتلي بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه وهبب إليه الخلاء فكان يتعبد بهراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافى وذلك في يوم الاثنين ب17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وتم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محيا فقال له اقرأ فأبى فوطه غطة قوية ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثانية حتى بلغ منه الجهد ووطاه ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاك تلك النفحات الشديدة ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها ونادى فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والندارة لمن دعاه أكثر اللهم قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Terus niki mulai hari ini kalau waca ping 3 kesane cepet. Bismillahirrahmanirrahim wa awwaluman amanah. Wa awwaluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man jilan nabi minar rijali saking kelompok wong lanang balik, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar Sohibul Ghori kang duweni cerita gua ketika Nabi delik sangka pasukane wong kafir. Mane nak tengene napa syair Khadijah Kubra napa al-musahib fil ghar napa al-musahib fil ghar. Wasiddiqiyah lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj. Disebut apa qadfa siddiqun bitasdiqin lahu. Wa minasibiyani utai pertama kali wong iman saka cacile ku Ali. Gila zaman iku umure 8 tahun. Pokoknya perpaut Sayyidina Ali dengan Nabi gampang. Ketika Nabi jadi Nabi, niku umurnya 8 tahun. Pinten? 8 tahun. Berarti terpaut dengan Nabi 32 tahun. Mulanya Nabi ketika diimani Sayyidina Ali itu beliau kategori ini minas sibyan, apa? Minas sibyan. Paham? Bandingnya Abu Bakar dengan Nabi mau kajak 4 tahun, kila 6 tahun. Jadi Abu Bakar dengan Nabi antara kaul kajak 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi jadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Nah, ini dikategorikan wa minas sibyan, apa? Wa minas sibyan. Ya, mulanya wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur wayahe napa. Hanya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng karena secara umur dereng kelas masih terlalu muda napa. Yang muda baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali karena saat itu sudah benar-benar layak napa mimpin secara umur. Nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda napa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan saking wong putri Khadijah. Ini kata keterangan kula wingi, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, ya, pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika ya sudah semuanya dinomorkan 1. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minar sibyan, Ali, minar nisa, Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal apa? Statusnya awal. Allah dikang sabata kang neguhna sapa Allah biar kan Khadijah qalbau ing atine Kanjeng Nabi wa waqahu lan jaga sabata wa biya qalbah wa waqa lan jaga sapa Allah ing qalban Nabi.
Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Ya lewat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqah. Wa minal mawali utawi pertama kali wong iman sangka kelompok budak sing dimerdekakan niku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqa lan saking budak sing cek budak iku Bilalun Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman jeneng Zaid bin Harisah, karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan oleh keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan, itu amawali. Wa minal ariqa, kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham ya? Wa minal ariqa lan awwalu man amana minal ariqa iku Bilal Allah dirupane wong azab kang nyiksa hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamane Allah sapa Umayyah itu sapa Umayyah. Jadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid dising formajikane sing jenenge Umayyah. Wa aulalan paparing wa aulalan maringi kemerdekaan wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarane Bilal rupane Abu Bakar minal itki sange kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Akhirnya apa? Abu Bakar lah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debat Abu Bakar bin Umayyah lucu dari Umayyah pas ngeberti waktu teng budi Bilal terus penggene hari waraki samsi pas terik matahari cilik-cilik kon ngantemi waktu teng Bilal. Masyhur kan Bilal wiridan apa ahad sesuatu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal. Abu Bakar liwat kenapa kok siksa? Ya karena dia budak saya dan tidak nurut saya. Tidak nurut kenapa? Karena dia iman Muhammad, padahal tak larang iman kepada Muhammad. Nah, kenapa kok siksa? Karena dia budak saya. Terus dari ini Abu Bakar, karena saya budak ambil, ya tak siksa ngurawekku, regane piro. Terus akhirnya dituku oleh Abu Bakar. Jadi Abu Bakar walhasil fair apa? Fair, artinya dia nggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Nah, ya Maya ditakoki, kenapa kok siksa? Karena ini budakku gak nurut aku. Lah kenapa bahasa yo mergo budakku. Lah nek misale ra budakmu, aku yo ora nyekso. Ya wis betul piro. Ditarik. Terus itu kok wis Abu Bakar. Lha jenenge wa aulahu maulahu Abu Bakar minal itki ma aula. Abu Bakar tuku Bilal yo masalah, bolak-balik nulung fakir yo masalah. Kunane ku nulung fakir masalah. Buareng budak digomu lah wis wireng, elek, kriting, lemah. Mbade tutu sinten Umayyah. Ketemu Abu Bakar. Sinten? Abi Kuhafah sinten Abu Kuhafah. Iku sapa? Niki budak anyar Pak, oleh kutuku le ya lecong, oleh mugobrol. Tuku budak iku ora kon kerja, mestine sing kuat. Sing ganteng, sing kuat. Dadi nek adol-adol barang lak budak itu kan kon njogo toko, kon apa-apa kan ngoten. Ya iki wis ireng kriting, lara-laranan iku gopo. Ya sakake Abu Bakar wis akeh. Ya Bakar ya diambil mungkin wonten gunane. Dadi belum melarat itu orang kamu gak masalah. Paham ya? Masalah. Jadi orang selesai di situ, di kitab-kitab besar diterangkan ketika digomul lagi kita koi baik. Ya cung, nak tuku budaya sing ganteng, sing gagah, jadi kena dikongkon, apa? Ini tadi jadi bakul terus orang ireng keriting, nggak sentuh males. Paham? Jadi toko butuh penampilan, apa? Misalnya ono KFC atau Pizza Hut di Joko Tawireng keriting. Terus ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane ra tau. Sama nang ngerti film-film Arab. Bilal lu kelambinan to. Mboten. Terus ditiru kangkang itu. Mane kangkang itu anggape wong alim ora kelambinan apa niru apa? Niru apa? Bilal. Ya beneran sak irenge yo tenanan. Kita alhamdulillah niru sahabate Kanjeng. Lha karo rokokan Bilal lu karo rokokan. Paham nak turu jarang guna kipas angin. Tapi kalau setuju, seneng ini mati pengiran ya napa? Dine pasti. Ning Umar adir kipas angin pondok ono istintu. Ora usah kuwatir, pondok sugih pengiran apa? Sugih, santai Kang napa? Santai. Tapi sing jelas niku Abu Bakar itu disalahno. Maksudnya kalau ngeyak Bilal boten kula sing ngeyak iki nyritakno omongane abae sinten Abu Bakar. Jadi boten kula boten ngeyak boten nyritakno dhewe abae. Zaman iku tesih kafir, Abi Kuhafah tesih kafir. Apa kar bogo apa?
Nah tembe kula tumbas budak nembe kula tumbas. Lah iya, jenenge budak dituku ya sing jalat kuku kuat. Ya senai iso sing ganteng, kena dikongkon-kongkon nggih gaya tarik. Nah iso sing sehat iki lara-laranan ya diantemi watu koyo ngono. Jadi menurut serodok pincang, watu-watu, wong jenenge. Ya bayangno kan dodot dibuki watu gede. Terus diarat-arat cilik di jaran-jaranan itu kayak apa? Wis enggak kebayang lah apa. Terus apa kulitnya Muhammad kabeh masyhur. Napa? Lah Bilal ngono iku cek kalah mbek bapake Ammar, jenenge Ammar bin Yasir, Yasir napa? Yasir niku duwe bojo jenenge Sumayyah. Niku awalus syahidin fil Islam napa? Iku bapake Ammar jenenge Yasir. Niku ana Jamarot iku napa iku? Bara api. Iku kon guling-guling ning kono nganti mati. Ibrahim kok bengno. Yasir kon guling-guling ning bara api sing mengangang nganti barane mati, penyiksaan. Ya nganti kapundhut akhire Yasir. Mulane Nabi nak mikir keluargane Ammar be sabron ya ala Yasir fa inna mau'idakum al-jannah. Wis sing sabar sing pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Jadi bila ngono iki cek kalah saingan jenenge Yasir. Kayak apa sih saya sahabat? Mulane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti mazhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Oh, paham ya? Kita syukur sesyukur-syukurnya kita di ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat, orang yang mati-matian jalani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa aslama maqanul Islam sabu Utsman wa Sa'dun Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Auf wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofia. Amma iku dulur wedok sangko Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofia itu dulure Sayyid Abdullah. Wa khairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi iman sapa Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wa saqa lan nyirami sapa Siddiq bu ing iki laman. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Manane iman niku. Jadi mboten minuman fisik itu mboten apa? Mboten minuman fisik mboten, tapi napa iman. Di sana apa anhala siddiq rahiqat tasdiq wa taqwa. Wa mazalat an ora sing sira ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan ku samar. Adane wa ashabi itu mriki wa ashabu ya apa kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine ujar napa karena atafize wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ora apa-apa wasabu ya ora apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bertemu seperti itu makhfiyatan itu samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unjila sehingga diturunno. Niki mabni majul sangata anjala, mabni majulin apa? Unjila. Hatta unjila sehingga diturunno ali ngatasi Nabi apa fasda bima tu'mat. Fasda mongko terang-terangan sira bima lan perkara tumaru kang den perintah sapa sira. Baca ora mongko terang-terangan sapa Nabi dua ayu khalqi lan aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan orang ngedui min husange Nabi sapa kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatam ing pangerane kaume. Wa amara lan perintah sapa Nabi biroh bima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy cek santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah, wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan, mulai apa? Dilawan. Fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuh Kanjeng Nabi. Bila ada wati kelan kebencian wa ada lan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi. Wastad dalan banget alal muslimin ing atase pira-pira Islam apa al-bala utuh
coba hajaru mongko hijrah sapa al muslimun fi sanati khamsin ing tahun 5. Nah iki 5 sangka nubuwah, paham ya, karena belum ada tahun hijriah napa? 5 dari nubuwah, paham ya, karena belum ada tahun hijriah. Berarti Nabi Muhammad 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilam nasihatin najasiyati maring kawasan najasi. Wa hadabalan belani atau kefusu belani ali ing atase Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi dia enggak perlu hijrah karena dibagini Abu Thalib. Sahabat mongko sungkan gue ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaum sanging kaum wa tahamalan joko sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wafahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah bundite. Wa furidalan ten fardana aling atase Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian nasaati sang biro-biro mongso aliyati kang mongso bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syarate mbok pira kadare nak bengi kiamul lail. Nggih mbok pira kadare sementing nak bengi kiamul lail. Iki apa wa furidu alihi qiyamu ba'din minasaatil lailiyah. Semanusi khamung kono lisenata apa iki dikauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furidalan ten fardana aling atase Nabi apa rakaatane rakaat loro bil wadake lan esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiate lan wektu sore. Setelah peristiwa pertama yaitu mbok pira kadare qiyamul lail dinasa mbek apa nek esuk salat 2 rakaat nak sore 2 rakaat. Jadi itu periode kedua napa? Sumanusi kok menungkuni jenazah biku kabeh diijabi sholawatul khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau filailati masrohu ing dalam malam Isra'e Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telu nek dilakoni alhamdulillah. Nek sing ra saleh wis pokoke iku mau pas apa? Pas 5 waktu pas. Kalau qiyamul lail ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Nang saleh-saleh iki jalan kabeh no. Kalau orang soleh-soleh nak bengi tahajud, kok dhuwur ya qobliyah badiah wis pokoke jalan lancar kabeh no. Sing bener ya kowe wae iku mansur. Repot. Saya letul terlibat abote. Tapi kayaknya ilmu iku mansur. Sing mansur wajib nabi iku ijek sangat. Ya sing mantu itu status wajib, tapi nek kiamul tetep ape, paham tuh. Bocah ngaji ora bener. Ngene ya sing mantu iku wajib, nabi tetep bocah kandhane kok angel temen. Ben kono semua belum Islam sape no. Belum Islam salat 5 waktu sape no. Kalau sementing ana kentong mlayu, ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune, ngiling-ilingan fafirru ila pokoke nak menuju pangeran ana mlayune, ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah. Kudu ana kesusune, ya nek ana kentong, ya kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kira iki, ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai, nek takoki pangeran. Ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai. Itu kan dia jawab. Saya kita kok ono pakanan mlayu lho Gusti kok ono salat di mlayu iki kan keren no keren seimbang loh kemudian aku mlayu kolor gak tipe-tipe tambah keren no ya keren di bane ne ayo walhasil ono mlayu ne maksudnya mlayu yo pokoke ono kesusune apa kafirru ilawo dadi nak menuju pangeran ono mlayune ono semangate. Wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawalin ing dalam pertengahan Syawal min asyiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binut mauti sebab kabudut Abu Thalib apa arrosiyatu musibah. Ya Nabi nyun sewu menungso senajan dibilo Jibril dibilo Mikail tapi nak pamane kabudut ya susah. Karena biaya Nabi didesain unsurnya sebagian dia menungso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi gak masalah sih kalau kita lihat paham ya karena ada Mikael ada malaikat semuanya pasti backupan di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur, napa
Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya bikapan Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat di mautihir razia. Nabi ya sangat terpukul, sangat ya min haitsu innahu basarun. Karena Nabi dari sisi itu juga manusia. Tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah, yaitu tidak masalah. Wa azumat nan dadi agung bi mauti lan kabundut Abu Thalib apa ariyati musibah. Ya wis ngono wa talat nanya ndini ku ing Abu Thalib sapa Khadijah baca salah satu ayat sak wis 3 dino. Ditinggal mati Abu Thalib, kabundut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut. Polan selesai. Khadijah senajan putri kan orang kaya, napa? Nek dia orang sugih wibawa, napa? Banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat, setelah 3 hari Khadijah wafat. Wa syadda lan dadi banget apa al-bala wa bodopo. Apa al-bala coba alal muslimin ing atas Islam, urahu yo dadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Jadi gambar itu bahasa Balawa, boy simbol-simbol coba muncul kabeh. Nek jadi bahasa Arab misalnya Fakotistan saka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa qad lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman itu orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo selama sing disungkani iku ora ana Abu Thalib mboten enten Sayyidah apa Khadijah. Wis akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane kosoda napa kosoda wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi wa amma lan nuju sapa Nabi atau Ifa ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam perjalanan ke berapa 3 jam. Yaitu ajak-ajak sapa Nabi Saqifan ing kabilah Saqif. Wes ngono falam mustino mongko ora bagus sapa wong Saqif dijabat iklan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Bahasa Arab apa falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif le para meneh wa aghro lan gerakno sapa wong Thaif. Ya aghro yuri ihroan. Wa aghro lan gerakno sapa wong Thaif di iklan Nabi asufa ing wong goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi di alsinaten lan pira-pira cangkem bayiaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyewa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Ora ajar. Faro mau mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi bihijarati lan watu. Hatta kudibat singgo napa iku hatta kudibat singgo blonyoan napa manane iku apa mengalir blonyoan didima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal sikil anak sandal berdarah ya aneh iki aneh. Maksudnya sikile Nabi sukule Nabi berdarah sampai sandale iku napa glotan darah. Saya paham ya. Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab Fusai napa hatta kudibat Bistima ina lah nak nganti sandale wae rupane merah berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Yang melani saniki hukuman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah diantemi. Saiki dicucuk disangoni kecangkeman. Paham ya? Wes sangone 20 iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya. Bocah ora tau ngaji. Paham ya, bisa jenis dakwah diantem. Saya rasa buat saja. Mau nak kode tanggamu, aku nak latihannya yang temu. Malah ribet tuh aneh-aneh. Bisa ini, alhamdulillah baru kawang dakwah orang diantem. Jadi saya nabi dakwah seperti diantem. Faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima inala. Mana ikhlas itu dilatih be ilmu, napa ikhlas itu dilatih be ilmu. Sampai nak ngaji sejarah ngeten iki, ape Arab-Arab dikai masyarakat kan izin.
masyarakat tidak menyakiti Kiai Ain sudah luar biasa. Soalnya lagi masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira para dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu para nabi itu disakiti, wa uzu fi sabili. Saya enggak. Masyarakat sudah nyakiti dia ini minta keman, minta diperlakukan khusus. Aneh-aneh. Raimu ya rai umum kok diperlakukan. Yo perlakuan apa? Khusus. Rai ini rai umum, ilmune ya pasaran. Kok perlakuan apa? Khusus. Mungkin di Nabi bekasih pangeran ku banteng. Wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Wong rai wis elek kaya kowe. Santai wae cara luka wae. Santai wae. Wah saiki luka elek, sunet elek tenang wae. Yo dadi Nabi ku sakit tenan bareng teng Taif malah perlakuannya lebih buruk. Faroma bil hijarah hatta khudibat bidima'in ala. Jadi nanti sandalnya berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga sandalnya nanti khudibat koyok diblonyo. Ngarep nak menulis hidup itu diwarnai ini kayak kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total ini apa hidup Suma ada mengkono di bali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tamari Mekah hazina hale wong sing fasala mongko takok utawa minta ku ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlati ahli yang merusak penduduk Mekah zawil asobiati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener semangat kelompok sing ora bener. Kanjeng Nabi ketika bali ini Mekah dari malakul jibal jadi sidang Abi Kubair duwe Quran ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi wong kok ngorono kekasih pengen. Ya, dari jawab Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman anak putune aku arep-arep iman. Jadi ini sak temen ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun ayu hija ento ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane mentauhidkan sapa man hu ing Allah. Wah, masih saya cek kafir, rapor ubok pateni. Saya masih berharap anak putune jadi Islam. Sang itu menunjukkan betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat gak buhul maro khimu. Wong wis sampe disiksa Nabi tetep tenang sekali. Soale bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrijahu min asbabihim mayyatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau kita aslinya itu arju ayyukhrijahu min asbabihim mayyabudu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mengenai riwayat bil makna ini angsal ya. Riwayat bil makna ini apa? Angsal asal boten Quran, asal boten apa? Quran. Tapi nak hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun ya diwaca sedaman. حقير اللهم كبره الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية ومن الصبيان علي ومن النساء خديجة التي ثبته بها قلبه ووقاه ومن الموالي زيد بن حارثة ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه ثم أسلم عثمان وسعد بن سعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التسبيح والسقاء وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه منخفية حتى ونزلت عليه فاستع بما تؤمر فهجر بدعاء الخلق إلى الله ولم يدعو منه قومه حتى عاد آليتهم وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه واشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية وحدث عليه عمه أبو طالب فهابه كل من
القوم وتهافا أفرد عليه قيام بعد من الساعة الليلية ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وفرد عليه ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية ثم نسخ بالإجابة بالصلاة الخمس في ليلة مسرى ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعزمت بموته الرزية وتلته خديجة بعد 3 أيام وشد البلاء على المسلمين عورا وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية وأما الطائف يدعو سقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قيرا وأوروا به السفهاء والعبيد فسبوا بألسنة برية بالحجارة حتى قلبت بالدماء نعلا ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهل هذا بالعصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أسلابهم من يتولى عسر اللهم أمره الكريم بألف شديد